Markabang sumiratra sarating surya mekolan gunung gunung
Durnoino panalinganiro kumacaring ratri denenggak jangganiro oh lole Dek Patih oleh gaduh manyar-manyar Dek Patih hari osong kuning nggih pripun Kakang Durna oh kula pun sami budal sampun wis do budal sampun kawit wau pun ket wau marang wonten wana Krendayana nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun sami budal nggih syukur yen ngaten syukur Dek Patih margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki dadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin pun ta mang manut mawon Lesmana nika bocah sing manja sing sajeke uripke ora tau prihatin mula kudu diawat-awati yen ngono yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo pun ta awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna ayo Dek Patih ayo prangguling mungsuh kabapak bawatnya bentar papakane ngaloko galadalah lagi wae mlebu ing alas Kendayana mentang ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar ngunggak krama apa-apamu kowe nganti wadyabala gelar sepapan ora wurung mesti mung bakal bebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene baliyo ora gelem bali tak babati wadyabalamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babu babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalina Prating Lalis Kartomarma yo Mas, nanya apa kaya apa
iki sing tok jaluk. Waduh. Oh, candak tuh. Oh. Apa-apa. Jegal. Jar kowe. Waduh. Jar. Tepuk bodo sirahmu. Jong ikat. Ayo. Joy. Ya. Wah, sangu godo. Wih, dalam putaran. Waduh. Wah. Udo, ayo. Udo iki. Wah, dan ampun. Ngantemo. Waduh. Krocok gaman. Tibane tumbak. Modar kowe.
tibakno. Ulo. Ocean. Pecah kula man. Edan. Ngapa? Mung Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula semangaken man. Ya. Waduh pecah kula man. Edian. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem ngono? Nggih, mangsale Udawa. Udawa? Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing urung maju ya? Sapa ya? Dur Sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol niki, Man. Halo babu. Lo. Reolan. Kenapa? Maju perang. Mangsae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepira wani mboten. Lah kok munine awake cilik ora sepira. Ha nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang yen. Sinten boleh musuhe? Ana Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Enten sik wedok mboten, Man. Enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek kowe kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, aduh, jenengan ngopo teng mriku to? Ini nonton tandangi Dursasana. Setyaki. Akhire iki yo meng kaya ngene. Wah males e. Ayo meneh. Aku ya iso kaya kowe iki padake. Ora ping kowe tok. Radalah mundur. Udawa kon rene Udawa. Betap. Apa maju kowe? Ayo bertemu kembali. Biar sok dolan bareng kowe kok. Kapan bayarine? Wis kangen aku wis kok ngene iki. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Wah. Ngapusi ah. Serangane ora gau nek ngono kuwi. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Karo bali wae. Rasik ah. Rasik kau. Man, piye? Mang mriku, Man. Ana apa? Ajeng dibayari Udawa. Apa iya? Mang mriku to nek mboten percaya.
dibayari po. Apa nih? Alah. Dur sisi dur mau ngomong arep dibayari Udawa. Oh, arep tak bayari. Wah, aku ya melu. Iki lho bayare. Ah. Dur, man pripun? Lega mboten man diantem. Ngapusan jenengan. Alah. Kurawa kabeh ora ana sing jedak. Ora ana sing ampuh barbar blas. Man. Paman pada ya cengkunyi. Man. Pripun, Man? Ngapa kowe maju? Mboten kok. Ya mboten ajeng maju. Namung apa jenenge ngetok lah, ngetok. Gayane nek jaman cah iki ngetok, Man. Ngetok. Heeh. Nek ora ngetokmu ndak ora apa jenenge? Ora fire. Fire ki apa? Ora alah, apa jenenge iku, Man? Apa aku ya ora ngerti pun lali lho tak mlebu melih mawon. Alah. Kakang Durna, pripun Teh Patih? Mang mriki, Mak. Kakang. Pripun Teh Patih? Enten apa? Niki Kurawa kalah kabeh niku pripun? Oh, niku pun biasa, ampun kaget. Kula tinggal ngopi ya. Matke Kurawa perang ki do kalah kabeh wis biasa. Wis kulino. Lah saben-saben Kurawa arep gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Oh, niku pun mesti jenenge lakon Dik Patih. Ha ngene kok tur ora ana apa jenengane? Ora ana sing iso menang nek ora barengi Pandhawa ya barengi apa Dwarawati. Oh, niku nggih pun lakon Dik Patih napa mlenten Setyaki kula trima ndelih Dik Patih. Nggih. Saniki pripun iki pun to Dik Patih. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki kalih Udawa niku mboten enten gunane. Ibarat mung rebutan kemeri kothong pun mangdhawake kalih Kurawa kok penjalen nyimpang dalan. Oh nggih, kowe Kurawa Setyaki ora perlu dialeni prayogane disingkiri wae ning karo dalan. Nedang Mahasena Samun ngisup-supining Supana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Sarja binangun bekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar milar saking praja manjing Mana Krendayana amangun tapa sung semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datan nate lampah prihatin mila denya mangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning Mana sekedap-sekedap unjal huswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandene mangke saged nuwuhaken pangariba ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dhateng sakala praptane Sang Pandya Betari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah denya tapa dadi kegragapan Raden Lesmana wau.
Indriya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tantulu samangku tiah utama Tobat lae nganti gawe gegereng kanganku dandang mangure jebul ana titah ingkang tapa ning wana Krendayana kene ora paling iki waya ulun Lesmana mantra Kumara woi iki ning alas kok eneng celek ana wong wadon nek rupane kaya buta ning kok awake wewek apik ya iki sapa iki batu-batu wong kaya ngene malah padhake apa wae Lesmana nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Betari Durga oh alah Pandya Betari Durga to aduh nggih maaf lah mboten ngertos kok nek ngaten nggih bekti kula kunjuk Eyang Betari iya tak tampa Lesmana tak lompo banjur ana pigati apa dene jeneng kita topo nang alas kene Lesmana Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah topo riyin kula kedah kadunungan wahyuning ratu mulane sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang lah iya Lesmana iya tobat sejati loro iki wis resa apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang kulon bakal minangkani gayo kewahyuning keprabon ning ana syarate apa sekirane kowe sago Lesmana wonten srananipun lajeng srananipun napa yang sranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun tak gayo kewahyuning keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi pangane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tesih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun mboten apa-napa. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh. Kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat Eyang. Tobat Lesmana supamu disekseni jagat sae sine yen pancen mengkono tunggun sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang Betari asik entuk wahyu asik
tansah marpamoring sukma sukma winayo ing sepi sirip mentol ing kalbu lae nanti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya sowaning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya. Mongko cahayane sumunar tejane manter. Nae lae kok ora mblareng iki wujude apa? Batu-batu lan yen pancen kita bisa tata jalma, para gage kita waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Batu-batu kita wis ngerti marang ulun. Nggih, kula sampun ninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Lah dek bombong tias ulun banjur prasaja wae. Kita kuwi sapa? Nggih. Waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangeja antahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun. Batu-batu kita Wahyu Cakraning Rat. Nggih. Yen ngapa bener kowe Wahyu ning Kalalendran utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Batu-batu ayo iki sing tak goleki. Batu-batu kepasang nyuda katujuh ngene. Cakraning Rat nganti tarewang aku bakal swara ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana. Mula rene nyatane saiki malah ketemono kene kowe manuta. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa. Mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan Purbawasesa utawi kamardikan ambilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Mongko menawi sisip lan keslur anggen kula ngomongi titah, yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine bakal ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani pukulan batu-batu ngandar-andar ngedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Cakraning Rat. Yen kowe ora gelem ngomongi putuku Lesmana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa paduka mekaten monggo yen saged. Wala tak rudha paripeksa tenan kowe Cakraning Rat. Batu-batu batu madep
Astu Namasidam ingkang nedeng sedagep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalendra, seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapan ana jagat kita, nanging eling-elingen kabeh pitungkas ulun ya ngger Samba. Sing sayo serumpun kuno nggonku ninggal kasatriyan Paranggaruda. Nglakoni tapa ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat, nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae lah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyu ning ratu. Nah, iki bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer bakal anjaing bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku balono Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu, wah lah bakal kajen ngeringan. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat, ulun uwal saka jagatmu Samba. Waduh. Wah, mati aku. Sang Wahyu, paduka badhe tindak pundi? Paduka kedah ngomongi kalian Samba Sang Wahyu, Sang Wahyu.
saya dalu raras apir sorot lintang ganggu medap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning bos pita karanggewan putyanira sang dicawara ngrangang lir swaraning madu pronto manungsung sarining gembang Sirping sangar kukumatosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang wang pertama pati ingkang jemedul saking Brangwetan nadyan kalangan mega arsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasane ana kawusa wancin wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo tete kalopo sumawar cita anggara kata buta maesaras pati mintuna eka twitri catur panca cacapto hasta astana tasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumating jahating pakeliran sakti amung kinarya ngurmati jemeduling parapat punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk semauna Kelurah Bagong ingkang samya gegojakan padyaning ora romba alon arire
Gara-gara kang garing karo gong. Wis tekan gara-gara gasik. Gasik. Ya ora, Ding. Setengah loro gara-gara. Heeh. Ora apa-apa. Iya, terus iki ya ngaturke panuwun. Alhamdulillah ya niki wis. Alhamdulillah aku njuk kersane Gusti. Heeh, wis. Apa jenenge? Iki kelakon sowan awak dhewe sak kanca-kanca. Oh, apa, Gong? Nah, iya genang ngene iki kok. Sowan ana ngendi iki? Sono ning dusun Krandon. Sidamaya Godean. Oh, nglarak ngono. Heeh. Iki traktor lho iki, Truk. Apa iya? Heeh. Ora satu kan takon to, Truk. Aku ki mumet ta aku ki jane iki. Wis golek budrek barang lho aku iki mau. Sing penting ora ngombe butrek oke-oke. Heeh, ora apik ngono kuwi. Ha iya. Terus apa jenenge iki? Oleh ku mikir mau wis lali meneh, Truk. Ayo dieling-eling sik. Apa ya? Apa Jal? Sik iki lho karo ngeleng-eleng lek ku mikir mau kae. Ngomong bae iki mikir. Masa jedul ngene iki lali ya to. Jan apik tenan kok njaran kok. Ora njuk. Wah, aku nang transit mau maem sate aku, Truk. Sate. Sate. Enak satene. Lah kok karo kancaku bedes kae ditambahi laos. Tak klethake asem tenan kok. Marake wong kaget. Lah Enak ora ya enak ngelih kok aku kok. Laos ya tetep tak mamah. Enak aku apa-apa tak mamah terus sakit, Truk. Apa tak mamah aku. Seneng aku nek kon mamah-mamah iki. ha iya. Pamundutan, Truk, pamundutan. Iya, iso ana. Wis ana pamundutan apa ora iki mau? Iso ana pira ya? 15 wae ya, Kong. Oh, gundulmu. Wis ana loro apa pira ya mau? Wis ana loro. Iki ana Jineman Gathik Glinding karo Setya Tuhu. Jineman Gathik Glinding karo Setya Tuhu. Heeh. Nek biasane Gathik Glinding ki Bu Wahyu. Lah, oh, terus nek nganune Setya Tuhune? Setya Tuhu ki sapa ya? Bu Wahyu meneh. Ya ora Bu Wahyu kabeh. Make. Make sapa make? Make Neti. Mak Neti. Ya mengko sik. Heeh. Karo isih karo nggo ngulur-ngulur wektu ki lho, terus aku lali bahan-bahan sing tak pikir ket mau ki. Aku mau esuk ki wis jane ket mau bengi ki aku wis apa jenenge bingung. Lah bingung apa? Aku ki ndelok pamflet lakone Wahyu Cakraningrat to. Ding Wahyu Cakraningrat yo. Terus aku goleki naskah to nang nggon anu apa nang nggon file. Nggon file tak wah iki ana Wahyu Cakraningrat Gading. Tak pencet jedet. Lah kok nggon sabetan to. Ora komplit. Lah jeblok sirahku to. Terus ya tidak lama kemudian aku WA Mbah Geter.
WA Mbah Gater. Iya no. Bengi-bengi tak WA, Mbah. Nomornya piro anu maksudnya apa? Apa jenenge? Nyuwun file anu Wahyu Cakraningrat, Mbah. Ora dibalesi. Mumet aku wisan. Aku wis bingung tenan aku. Ora dibalesi. Urung, bang iki ora dibalesi, biasane iki fast response. Apa? Fast response. Kalau sing membalas chat cepat Fast respon. heeh kowe jebul esuk-esuk balesi jebul kaca matane iki apa sih? Kacamatane iki Ora usah dipisah nek menunggu ku kualat meneh lho kowe, Gong. heeh. Karang yo ambegane entek kacamatane iki tugel terus. Terus dikirimke nang aku lho le malah kacamataku tugel lho. Proposal ular. Ora Terus apa jenenge aku ya wis ngematke saka chattingan nggo dhuwur iki nggon kacamata tugel kuwi. Wis wedi aku, waduh iki nek ora ana lakone jeblok aku engko. Tak scroll medun, sut ana tulisane Wahyu Cakraningrat Gading. Aku ya alhamdulillah. Seneng aku terus tak penyet nggo naskah cetul. Tak waca kok waduh, iki apa iki? Tak waca-waca kok ana apa jenenge kuwi? Apa jenenge? Gon anu ki lho. Garapane ki lho. Heeh. Nek untono buka YouTube ki ana. Dadi aku wis ora bingung meneh. Durung buka YouTube. Oh iya no, cah elektronik kayak gini ki. Cah elektronik beto Kae lho, apa maju ki lho. Cah apa jenenge milenial aku ki saiki. Ceklanku saiki laptop e padake. laptop. Nah, gleleng aku saiki. Sego apa jenenge? Sego esuk tekan bengi nyetel lagu aku saiki. Anggo sound horek kae tak. Apa jenenge tak sambungke ngono. Terus nyetel Mbah Geter. Jan nyamleng terus bubuk manis. Jan gayang tenan pokoknya terus ngisore meneh ana Mbah Geter ngecat meneh. Lis sesuk iki sanggitmu kepiye sing tanggal 24 lakon pendadaran Sukolimo to? Aku ya nggih Mbah ning mboten ngertos kula mboten gadah file. Kula namung gadah file TA, tugas akhir. Wah ya kuwi kurang le nek dienggo wengi kuwi mung tekan gara-gara. Ngono kuwi. Oh, terus Mbah Geter tidak lama kemudian to chatting lagi. Iki tak gaweke naskah sisan leh ku nglembur saka mau subuh tekan saiki entuk rong naskah lho le iki. Wah aku ya tepuk tangan aku mau dasan. Terus op nganu dijokke apa sambutan-sambutan ngono. ora ngono kuwi, Gong. Kowe ora ngajar kowe iki. Ayo ora apa-apa, pisan-pisan. Mbak Geter ya kurang ajar. Ora, Ding. Nek nuruti sing rebab ki elek banget kok ngono. Dosa aku nek nuruti terus. Tak golek pahala mah entuk dosa ya aku lho. Tambahan meneh. Bengkelas Kusna. Nggih, nyuwun langgam rengu sik nembang Mbak Ayu saking Pak Mardjo. Oh nggih, siap. Kedap nggih Pak, nggih niki dereng rampung li crita. Terus bahas kacamata lho niki. Terus gak di apa jenenge digawe story iki lho. Digawe story kacamataku tugel iki wangku ya taklime aku ya batin kok ora dilas sisan to, Mbah. Nek dilas lak malah paten, malah apik. Apa iki lho dilasne gone iki bengkel Las Kusna iki lho, Mbah. Karuane malah kenceng lho mengko mbane ora iso ditekuk sing siji. Maksudnya piye, Mas? Ha iki lho kacamatane dilas. Ora usah benjang kula nganu, Mbah. Benjang teng optik kalih kula, Mbah. Tenan. Ya meng delok-delok ning goleki Shopee 12.000. Bilang kula check out-ke teng anu. Shopee. Sik 10.000 beris kan. Kaya ngono kae model iki. Tak lemge iki. Oh, dilemge wis. Napa benjang diganti kacamata renang, Mbah? Kowe kualat lho, Gong, aku ora melu-melu nek kowe kualat.
Ah, kowe iki ora masalah to. Ngopo kula saya wow ngono. Wow piye? Ayo anu dadi weruh apa-apa engko. Heeh. Apa nganggo apa jenenge kae lho. Kaca pembesar kae lho. Ora aku wedi aku isan. Heeh wis. Ha iya terus karo minangkane pamundutan gong. Ndak meng gambleh wae kowe iki engko. Ora masalah. Wis suwe kok durasine isih lama. Masuk membuang durasi. Eman-eman ya truk ya. Man-eman. Ha iya. Terus apa jenenge? Waduh lali aku marek ngomong apa ya? Wah mandek lek omongan iki lali. Iki mau bab tekan kacamata. Kacamata terus pembesar, kacamata renang. Terus durasi. Terus gathik glinding. Ndak nganu nggondakan. Nek ndak keterusan aku nek wis omong ngene iki wah. Ora iso meneng aku nek wis omongan ngene iki. Ha iya. Heeh. Ora apa-apa gong ngono kuwi jenenge lara omong. Hus. Ora ya ora ngono, ora seneng aku ngono kuwi. Bu Ayu. Nggih, dalem. Wah. Mbok ge le anu niku nggih dalem ngono. Nggih, pripun? Pak Dalang, Mas Nggih, Dalang. gathik glinding nggih. Siap. Nah, mang glindingke lore jenengan niku. Ampun. Pepundan ya mereka. Lah nggih pepundan. Oh sapa-sapa tak tantang. Arep gleleng aku ki areman. Padake sikut po. Sikut mawut. Ora ding yo. Gathik glinding yo. Selak ora srata aku. Kinupita kangku kila araniro ladek dinding ngaliling olang-aling aliling liling tumaliling ya mano empret prit pating cruwit-wit calurutan genirangmu pati pangan yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk yuk padha ambyuk ambyuk aning pasawahan nucuke parirayahan nucuke parirayahan delikane ning papakan konangan bapak tani mingat mingut ambesengut natani padine asru. Ya kayak semangat banget lo kayak. Jan jos tenan iki. Manuk petet diet pating cruwet diet ram batan
Wis to iki. Age mikir bahan aku. Andang-andang wis. Oke, aku duwe kacamata ki lho apik. Heeh. Nek kalau banten kacamata apik, Mbah. Setan alam. Kurang ajar kowe, Gong. Kurang ajar tenan nek iki. Ayo pisan-pisan. Wong tuwa kok nggo dolanan. Ha kowe kuwi kok. Oh iya. Terus ta, Truk? Ngopo? Bar kacamatane tugel. Spion mobil, Jokan. Ha kok iso? Spion mobil ki diserempetke apa mau ya? Diserempetke terus potol nggon kacane. Terus lakon apa jenenge? Nempleki cermin kan lho. Ditempleki cermin dilimke. Wis kenceng kae ning ya nek spion tengen ki lak ya penting banget to, Truk to. Ha iya. Terus dicekotke sopi. Ngendika nek tak cekotke sopi ning embuh, sesuk iso masang apa ora. Ana Bagong ki lho. Teknisi aku ki. Elok ora? Elok. Buka bengkel Bagong. Buka aku saiki buka bengkel ya padake. Nyambi aku ki. Bengkel becak tak buka ya kan. Bengkel jenenge apa? Karso Sangli. Apa? Karso Sangli. Apa kuwi? Bongkar iso pasang lali. Apa itu? Ora, ya wis. Golek liyane, apa meneh ya? Karo mikir-mikir bahan ngene iki. Entar ya aku soal wisan. Apa meneh ya aku arep omongan apa? Kok sik tak mikir iki. Karo mlaku mengko. Isih ana berarti isih ana apa meneh mau? Sono Rengu karo Setya Tuhu. Rengu sik ki berarti sapa ya? Mumpung wo ya Ding. Mbak Ayu, heeh. Lah kae ala padune men ra diseneni. Padune men ra diseneni. Oh ya, asem seneng aku nek karo Om Kiswan ki. Wis. Nang aku lali ora gawake jarum super mau. Aku ora gawake Kiswan gawake. Wah, nggih bage wadake. Apaan? Ah, no. Amang modal LA bungkus cilik 3 kok nggawa file pirang-pirang. Hae lho guyu ora madhek-madhek. Modake DP ku barang. Kowe bar ditelepon tanggal pira ditelepon aku iki DP-ne wis tak gawa sesuk nek ketemu tak neke yo DP-ne. Nggih Om, aku ya wis ngono kuwi wis semangat aku. Lah kok tekan transit Ding rasa DP ya duwite tak go tuku wayang. 2 juta Ding untuk cakil ro Janaka. Ya kene aku Janakane. Ah kowe. Terus ngopo ya Mbak? Kok wah jan Mbak Oris iki senengane mlirik-mliriki. Mah aku nek ngono kowe. Kat awal-awal mau lho aku nggon talu mau wis mlirik. Neng mau nggo nuntune ana lipstike. Semene iki ana irenge ana anune abinge kae lho. Nggon kene iki. Aku yo lipstik kan iso tekan untu kuwi kepiye to iki? Apa dadak dipletase ngono.
Oh sapa-sapa arep tak anu. Pak Bolot, Pak Bolot. Pak Bolot, sesuk adu bebek kali ngene kula. Ora mung adu pitik. Wes sapa-sapa tak tantang saiki arepan. Wah, kene iki duwe banyak ya duwe. Bebek ya duwe nang modar kabeh pangan kire. Ana bebek ditilek kari ndase. Lah yo dipangan kire mbokne sapa ngerti aku ya. Terus saiki ngengu banyak banyak. Oh. Banyak ora yo mung kleru sithik wae kok. Amang kleru sithik. Wah tak tantang kabeh arep manoke. Wong ado tetep tak tantang aku kok. Bagong saiki kurang ajar banget. Wis nangno wae nangno ora kualat dhewe. Aku wis nggo jimat anti kualat. Weh, Mbak Ursa mlirik-mlirik terus e. Ngopo bagus ta aku kandhane kok. Biasane nek lipstikan nganggo krayon. Krayon dijer kae to terus dileletke. Nek ra yo nggo godhong jati kae. Terus diuntel-untel. Lah abing-abing kae. Terus dicelupke. Saiki seto tuhu. Rengu ding. Rengu sik Mbak Ayu. Mbak Ayu. Kula. Sugeng dalu. Kang Enjing. Enjing. Lali aku nek wis sesuk iki. Nah, lali ta. Jam pira to iki? Jam pira to iki? Jam 2 wis wayahe. Wayahe ngopo? Wayahe gawe kopi. Maksude iki kuwi lho maksude. Anu nggih Mbak nggih, apa rengu nggih? Nggih, wau pamundutan. Nggih, saking Pak Marjio. Nggih. Nggih. Niki enten anu lho, niki amplop lho Mbak niki Mbak. Ampun aman kok. Ampun aman. Mboten pura niki. Ampun aman. Wis dijupuk to? Oh lah jebul kaya ngono kuwi to. Lah nek bablas tekan kono engko ora bali meneh. Bali ya, bali nang nggon aku. Oh, ora tekan nggonku engko. Wis dijupuk isine jebul mulane tak ingok kok wis ora ono. Tak buka ngene iki kok lho. Ya ora apa. Jebulane ora sing ngrebab. Ya iki ajar-ajarane. Saiki ya. Ora. Sesuk. Ya selak alum. Hadi inget meneh. Dadane nggo liya. Wis to ge ayo. Wah, anune iki lho. Wah, jan pemikirane Om Kaswen anu Keswan iki. Ora wah saru senengane kok. Aku muni diinget meneh kok krungune. Aku muni diinget meneh kok krungune meneh. Saru senengane iki. Gah aku nek ngono kuwi. Apa? Saiki ya. Saniki. Mamanise marati pacane mong prasaja gandes luwes wirat gane kok meneng wae to? Apane? Kok meneng wae? Lah meneng wae menikmati kok aku ki.
Sah duwe. Isih dinikmati to. Ya isih. Ya nyok. Ci. Rena wengi mantra tapan montang manting tanjena kang masira wong bagus gampang teman hamba Sip rek ngono-ngono kae. Sip banget. Bisa energine sih 100%.
Caper. Ah, caper. Anak kang was ngelakan aku biar ku tresnan ramikir bebraya balik jur aku was kadung kasmurung hatiku mengekan Wis. sampun Nggih, sampun, matur sembah nuwun. Mbak Ayu wah jan jos temenan nang. Jos. Nane. Konjuk kabeh-kabeh muni sempurna. Sing sempurna ki nomor 2. Mbak Ika. Wis ah. Wah. Range iso ana Setya Tuhu. Ya mengko sik dileti. Heeh, meneh bubar jam 4:30. Lho, cara gelem, heeh. Sisanke jam 6. Terus men sesuk le mayang awan bubur. Aja, ya. Ya bar-bar iki lah. Bar-bar iki sesebo maksudnya. Terus mengko kira-kira ya jam-jam 3 ki malik menyuro. Oh jam 3:30 ki to wis tekan omah. Iki jane aku wis ngematke iki lho nyang-nyange Bakong loro ya. Apa terinspirasi dari aku apa ya? Demau nyang-nyangku loro, heeh. Terus ditempleke kene. Ben ketok beling. Ben ki aku ki unyang-unyang loro rambut kene iki jegrik munggah siji ngene lho. Ana rambut tok gejepit unyang-unyang. Ora apik banget. Ora apa-apa, Ding. Ki apa jenenge? Setya Tuhu. Ha iya. Bar Mbak Ayu iki mau rengu terus Setya Tuhu ki sapa kira-kira? Apa anu apa ya? Mantan anyar apa ya?
Apa Mbak sempurna iki apa ya? Mbak. Yo nganggo mic ora hau-hau. Tak tantang sisan lho. Wani, Pak? Mani wae. Ya yo. Wela. Mumpung rong kanggo iki. Apane? Apane? Kudu dijlentrehke. Kudu dijelaskan dengan rinci. Apane? Rasah. Kudu dijelaske. Mah. Lah. Mane? Kon ngopo iki? Kon koprol. Kon jadul. Ayo kon nembang to, Mbak. Setya tuhu. Nggih. Nggih. Bawane. Bawane mboten. Dadi bawane no. Karo tak golek-golek bahan meneh. Ayo kok malah meneng wae iki. Ya sabar to. Aku ora iso sabar lho aku wong iki. Kok ya ora sabaran lho. Ora aku ket mau tekan kene iki enggak enak badan lho aku iki jane iki. Masa? Weh lah, heeh. Tak pijitin mau enggak? Tak pijitin ki apa? Tak Dipijeti lho. pijetin. Nah, ya mau dong. Aja. Yo. Pamintaku Nimas Sitase Atut Rentut Tansah. Ya kok rada gereng apa sih, Mbak? Ayo. Sok lembur apa? Kakean das. Heh, Kakean das. das apa? Das pite. Das pitik. Heeh. Das bebek. Bebeke Pak Bolot. Rasa aku ndak malah ngimpi. Lah kowe mengko bengi ki paling mengko ki terus ngimpi kok. Aja ya, Pak. Heeh, aja. Ora apik kaya ngono kuwi. Tansah reruntungan ing sarina lan ngene datan kinggang serempet lamun atoh cakating ati yen cedhak tansah mulat. Om Kisman kok terus meneng wae ngopo sih, Om? Heh. Wo lah ya mulane kuwi kok terus anteng. Anteng wis. Lah udut e. Leleng ya saiki. Kene sitok aku. Engko. Ora mungkin nek mengko. Kuwi kok peparing aja nganti. Edan po. Wangune iki njaluk. Lah mengko nganu e mayang awan ngasto e mengko. Berarti engko awan iki dadi dalang ta? Heeh. Ya Allah. Wes. Jajakke kanca-kanca ora? Kudune jajake, kudune ya. Itu. Senenge mau nek entuk. Heeh.
Sida asih pindha mimi lan mintuna ayo kang mas bareng ana tepi wajib sita asih aku tondo yakti rasaksene rika berkae ngewiti ambika mong tansah lipat panyo manku satya kula tansah sampun bagus matur sembah nuwun nggih. Jan gayang temenanan ya. Heeh. Urung jare. Ora masalah. Mergane iki apa jenenge? Nek apa jenenge? Nek mung telung lagu kene iki ora sah gara-gara iki. Ha terus minimal ya 5 apa 6 ngono lho. 5 apa 6? Heeh no ya sing rada gumyak-gumyak saiki. Men ben anu to ben gayeng, ora gumyak-gumyak ndak ora gayeng. Soale nek ora gumyak-gumyak jam semene iki rasane iki ngantuk. Nek yamen iki gumyak-gumyak iki mestine ora ngantuk meneh. Mergane nek yamen iki to. Iki apa jenenge? Jam-jame wong do kesel. Kok nek apa jenenge ditembake sing gumyak-gumyak. Kok kesele ilang terus semangat meneh. ngono Gong. Heeh no. Soale nek apa jenenge? Wong kesel kuwi tambane seneng. Wong kesel tambane seneng. Heeh, aku nek kesel kae ya kesel tetepan. Nek wong kesel kuwi tambane seneng, Bro. Oh ngono. Kaya to misale, misale numpak perahu, ngono to. Numpak perahu. Terus guling. Numpak perahu terus. Ayo numpak perahu liburan no, holiday. Wajake. Lah dalah. Soi
iso doleren ora. Angko se rung puase aku ki kok kon leren kepiye. Wis mending to saiki ngene, Pak. Piye? Kowe arek nyanyi ora? Request lagu apa ora? Ayo ngono. Sing nyekar sing nembang sapa? Denok Tatin. Aku nek ora Denok Tatin moh aku moh. Heeh, kono dirungokke nang kono wae ora usah tekan kene. Wis dudu bagianmu nang kene iki ngobak-baki. Vespa. Bagong kurang ajar. Wis kowe bali rono. Mudar. Brengose kebrongot cukur kowe. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Selamat pagi. Oh ya, selamat pagi. Siapa yang nyeluk? Oh, Mas Bagong. Aku ya. Siapa? Oh, Mbah Semar. Tuh, aku ya. Siapa? Aku. Gareng, Petruk, Gading. Heeh. Pripun wonten dawuh, Dik Gading? Anu, Mbak. Nembang-nembang napa ngono? Nyanyi-nyanyi apa ngono lho? Sing gumyak-gumyak. Apa wis metu kabeh kok? Ya urung nek metu kabeh. Lah piye? Nek wis kabeh tembang metu treh mumpluk. Terale bubar sih taun ngarep. Mbak Bile wonten pamundutan napa Pak Bu? Kembang rawe. Bu kae lho. Wis ra ono pamundutan lho, Mas. Ya apa-apa ngono. Pokoke sing gayeng pokoke lah. Apa kek ngono kek? Anu niki duduk napa berdiri? Weh ya berdiri dengan tegak. Berdiri balik sama kanan Mas Kiswan ya. serentak. Oh, oke. Rapopo lintang asmara Mas Kiswan. Nah, kuwi cocok wis. Karo Fragmen sithik ya. Alah, wis ini. Weh. Sesuk arep mayangan awan bengi lho, Mas. Sri Tanjung. Ora apa-apa malah apik kok. Nak juga. Anu Mas Kiswan, ayo berdiri kita menyanyi bersama. Menyanyi Untuk bersama. menghibur warga dan menghibur sapa iki? Menghibur dirimu. Menghibur aku. Mas Gading. Heeh. Mas Gading apa Mas Bagong? Ya aku. Iya. Sakarepe menghibur siapapun yang bisa terhibur ya. Kalau bener. tidak bisa ya mangap. Mangap. Maaf maksudnya mangap. Ayo Mas Kiswan. Kok sida karo Kiswan? Iso ngadeg ora? Wah opo Oke, Mas. aku? Ben iki karo iki dhisik kan mau ngece terus ya iki. Nang ngece. Nyambut gawe jajal nek ngadeg nang kene iki ya ben ngrasake. Ya wis oleh rokok telu barang. Aku wis oleh rokok. Aku arep tuku rokok dadak njaluk sangu ibu aku mau kowe. Lah kok ya ora ngidul sikik mau dolek rokok. Ngidolke ngopo? Lah ya kepiye carane kok? Ngidul tetep pahit. Ngidol ya malah ming dijaluki rokok. Ah ya ning rokoke ya cukup to. Iso aku. Menika menembang ya. Ya Iya, wong guyang-guyung apa nangis? ora apa. Aku iki bareng leleti minyak. Bucek meribat. Ya ora apa-apa. Ngono gayane nangis. Heeh. Lintang asmara nggih, Mas Ora Bagong. apa-apa nggih. Sing penting ora ngucek-ngucek sing liyane, Om. Ngecek-ngecek liyane iki apa? Hah? Contone Kaya ta? kaya ta? Bibir. Oh, wis akeh. Mulut, Mulut. hidung, Terus lan liya-liyane. Wis gek. Do nyanyi. Iya Mas Wahyu. Jokete ora gareng meneh. Iki rilek. Ayo kae Mas, le joget Mas. Siang Bantara Ratri mung eling manis
sing ati setiaku bisa anduweni marang Dyatya Sulasmi. Nggih, sampun matur sembah nuwun nggih. Ora ana apa-apane Om, kosong. Siap. Pun ora apa-apa, aku ki kelas lahir batin. Wis aku ki ora njagake apa-apa. Wis Ding Om. Ora wis. Ora. Oh ya wis. Tok nggo tuku wae. Ya wis nek ora. Lah, ana pira ta? Alah, jarene. Ana loro. Ayo siji-siji. Ngene. Kowe kaya ngono kuwi lho. Ha iya. Ji. Yo, ora sah kesuwen. Selak isin aku. Ora apa-apa. Wis, lah ngono kuwi muga-muga dadi amalmu ya Le. Sesuk nemu mayang malam ini jos apik. Oh, to? Sip. Cuk nek iki tak tarik meneh. Kowe tak ajar. Ajaran Om. Siji wae rasa. Yo karo Mbak Tatin. Oh iya, iki lho Mbak Tatin. Heeh. Iki lho Tatin siji. Maksud iki kaya ngono ki ora. Arep ora? Wah, Tatin arep e. Oh ya wis. Mas, nuwun nggih, Mas Nggih. Bagong. Jan Sugih wis kaya pakmu nek ngono ki lomo ngene iki. lho, ae to. Bar entuk-entukan ki terus kaya ngono kuwi lho. Sapa sing akon dombreng-dombreng kaya ngene iki mau? Duaku. Mau sing njaluk Mbak Tatin sapa? Aku. Ha. Mulane kowe mau jare njaluk sing gayeng-gayeng. Ya ora sing dangdut-dangdut kaya ngene iki. Ngelingi umur. Wis tuwa kaya ngene kok isih dangdut-dangdut iki kena dikandhani apa ora? Dadi aduh yung. Modal syukur kowe syukur. Syukur kowe. Gareng mau sing njaluk duaku. Gareng iki ya sing paling tuwa ya kandhanane ngayel tenan. Petruk. Iki Petruk iki. Birunya cinta kita berdua. Na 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 na. Sopo iki sing ngece? Iki Petruk. Bagong, Pak. Iki wong telu kok gleleng kabeh, ngeyil kabeh. Ditumpake kereta. Bagong bosok. Ditenono kowe. Gek dosebo. Kamu ketahuan, tiba ning dalan. Aku gak wedi nek ngono kuwi. Ayo wis mbok ya wis rasa digodani. Iso dorono apa ora? Iso dosebo apa ora? Sebo, Pak. Sebo, Pak. Mah, anu sebo, Pak. Ayo.
iki jeruk kon. Aduh. Men. Sopo nyeluk aku mau? Sopo marmir? Iku cah wis do tuwa kok ora ngelingi. Padake. Apik ya, Truk ya? Apik. Pik. Sirahku mumet, Gong. Aku ya mumet ket mau aku mau nek kon mumet dhewe iki. Aku rasane nek kon mumet dhewe. Ya Dik, ngetuke sapa ta iki? Pendhita Nom. Apa? Heeh. Pendhita Nom. Weh, Nom anyar, bendara anyar iki. Anyar, Gong. Pelit ora? Nek pelit aku mau lho aku. Kayak mau apa? Ayo. Aku wis mlaku dhisik ya, adik kok ora melu ya, Truk ya. Ayo kesuwen kok awak dhewe. Des. Mudar kowe. Ya wis gek do sebo wae ayo, engko ndak selak dijeneni bapak karo kae mau. Kowe iki janjane nek ngono kuwi sok iso kualat lho, Truk lho. Lah kok iso? Lah kenah apa jenenge Pendhita Nom kaya ngono ki mesti ampun ora jamak-jamak. Ha iya. Jenenge sapa to? Begawan Madukisma. Mambu berarti. Ya ora. Begawan sapa jenenge Reng? Madu Brata. Madu Brata. Truk, PTE wis do mune to. Ayo iso gek to sebo wae yo. Ora selak esuk. Wis do ngono kuwi wisan. Ora selak do apa jenenge pertanda sudah pagi. Ayo gek disebani wae. Iki rono berarti. Ha iya no arep nendi meneh. Oke, nganggo apa? Nganggo. Oh, ya wis ya. Ayo Gong gek disebani ya. Ayo. Nganggo apa iki? Oh lah, keplak lho Gong. Oh, Ding, sorry. Anu kurang briefing. Tunjung Bang Trate